Walah ya, igone pating pecotot ngono mbok gawe klambi apa kaos kono lho. Walah Bu, wong cilik ya ngene iki lho, lek kanggo mikir rena-rena, awake sing kalah, bathuke panggah utuh, rambute panggah utuh. Mendina ki mikirne kebutuhan, sesuk ki sing diolah apa, sing dipangan apa. Lah lek wong pinter-pinter wong dhuwuran kae mikirne pegawean, mikirne tugas, kae bathuke kelop-kelop kae, tapi ora mikirne sing dipangan sesuk ki apa no ora. Soale wis ora kurang sing dipangan. Ya terkadang ae sesuk ki sing disempar sapa utawa sesuk ki sing dipangan sapa. Tapi ya ora kabeh ngono. Ya kading kala. Lah tapi nyatane ya nduwuran ki bolak-balik gegar-geger ae. Wis ngono ya dulur-dulur aja dipandang eleke tok ya hikmahe diteliti. Wis ngono di lab, disakrep, matur suwun.